Sang Patih Sigra Pranata baris nyawijiku molong dampyak-dampyak kumregut lampahe binarung krapyak miang agadi sumunar ngebeki surae gumuruh yo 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 Sendero katone wis kumimen umalat mencana mawurat umur sarane ana madya ingkang katiten satu yo pirane yo tak ya oh so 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 ya so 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 la la Gandera katone wis kumiten umar lapan sarang mawurat umur sarane tan ana ya ingkang katiten sedaya pirani ya cacat yo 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 ara ya la yo Os, ara la Sekaraban wae kudu prasetyo lho iki hei ora os
A, E, E, ya. A, E, E, O, E.
mendung. Anak siapa pakai kerudung, mata melirik kaki kesandung. Aku buta, mata melihat seperti buta. Tiada daya, tiada upaya, melainkan Tuhan yang Maha Esa. Lore-lore kulane sawo, nase cilik buntute dawa. Yen tong lirik sing kira-kira, sing dilirik bojone tangga. Ya Ya, ya ya, ya ya, ya ya. alah ya Dari mana datangnya lita, dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. ya Ya, ya ya, ya. ireng-ireng montore kanjeng, kanan rene tak supirane. Yen to seneng aja mung mandeng, golek ana ngendi omahe. Ijo-ijo jati undhuwi, wong sing abang we pirang-pirang, duwe bojo do dirusui, wong sing legan we ra kurang-kurang. Ya, Iya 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 iya. Dari mana datangnya lintah, dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta, dari mata turun